Kau cantik kan, kau tawar dan cinta. Bleset nih lagi. Kok kono barang iki ngopo to, Pak? Ayo. Se iki ngibadah sing normal terkecuali. Ayo. Cari ning arep dhewe iki, Imam. Iya. Lucing dalu Mas Joklidik. Alhamdulillah lucing dalu Mak Jangik Yulimbo. Sing penting tetap semangat. Kedah semangat. Wong dene kula panjenengan kok mboten semangat niku salah. Salah. Ingkang lenggah, ingkang mirsani, ingkang kagungan kajat niku kathah semangatipun. Nggih. Mula semangat panjenengan lan semangatipun warga masyarakat Kunjang ing sedayanipun pernahipun wonten pundi Mas lalaken kutukan. Kutukan menika anggenipun sami-sami semangat mugi-mugi cinatet ngamal jariyahipun. Nah. Insyaallah kabagyan kamulyan katentreman tansah minayunga piyayi agung wonten ing tumpukan. Kutukan. Kutukan utawa tumpukan. Tumpuan lek sebar tanggapan. Kelingan mambengi wah, Pak. Teng kutukan Pak Minto. Nggih. Iki kutukan menika ikang dipun lenggahi Bapak Lurah. Ora cengengesan. Cakwe. Enek wong salah ki ya dibenerke ora terus diguyu ngono kuwi. Oh, adoh men kutukan karo tumpuk. Lah ngono. Pancen piyayi kutukan ki pancen nun pangapunten, Pak. Jemenake anggenipun mirsani tontonan. Mboten wonten ingkang huru-hara nggih mboten wonten ingkang cuwat-cuwit nggih mboten wonten. Ini yang termasuk menjadi suri tuladan atau percontohan bahwa menjadi penonton yang kondusif insyaallah menjadi satu acungan jempol untuk kepemerintahan Kabupaten Kediri sedanipun Mas. Tur menah Mas. Nggih. Mligine ing Desa Kunjang. Nggih. Tur kang bengi iki dipapanake ning dukuh kutukan. Kutukan nggih. Ini merupakan pelestari budaya. Saestu, Pak. Saman mireng delo-delo Kunjang ono wayang. Payang, Kunjang ono wayang. Gye. Itu jelas merupakan kalau memang warga masyarakat Kunjang itu benar-benar seneng kelawan budaya. Saestu. Sebagai budaya bangsa yang patut untuk dijunjung tinggi. Mergo rumangsa lan ngrumangsani. Budayaning dhuwur kuwi derajate bangsa ya dhuwur. Budayane ngasor kuwi derajate bangsa ya asor. Nggih. Mula kula yakin kok mesti Kunjang ki wayang kok mesti Mas Minto wae. Sakala sak taun ping pindho. Heeh. Ki mesti jelas ki. Seniman ki anggere ditresnani, kuncine mung siji. Apa? Aja nganti didol larang, murah ki mesti. Iya. Tindangne dinding kok enak. Ning ya cok kala mangsa ki leres sing dadi dawuh Mbak Lurah. Nggih to Mas, nggih to. Wong jenenge wayangan iki lek mung panggah iki era disering sok ya ana walehi. Walehipun. Dadi umpama kok taun ngarep ngersake dalang liya kuwi ya ora masalah. Disemangake nggih nggih nggih. Ning ya kuwi Mas. Muga-muga udan. Jenengane elek walah. Jenengan ngateni mboten ikhlas. Piyayi niku ambok. Monggo aku gremeng-gremeng karo buke lho. Bu iki lek taun ngarepke awake dhewe ora nampa bayaran blas. Lah sebabipun? Mergane pancen wis ping 6 apa ping 7 dadi wis ora bayar mung bayar tok mburi tok dalange ora enak apa-apa ngono. Oh janji prasetya panjenengan ngoten. Heeh. Dadi anggere kok ping 5 munggah dalang wis ora katon. Ora bayar. Wah berarti kula conto nek ngoten. Hah? Kula conto. Tenan. Kingko kok nganti ping 5 munggah klitik lutuk panggah ketut. Tak kon bayar siji. Bayar siji? Takkan bayar siji, klutuk tok, kula mboten sah. Oh, ngono. Nggih, ning tekan tekan ngomah didum loro. Loro mah loro. Aku melu. Aku melu. Nyapa, Mas? Nyapa piye? Ngerti ping 5? Nganti ping 5, Mbah Lurah, takkan bayar dagelane si tok. Awakmu ora? Aku ora sampean tok bae. Aku yo ora apa-apa. Duh. Sampean malah ora mbok tampa. Ora apa-apa. Los iki. Iya. Berarti blong-blong aku ora dibayar apa-apa. Loh, lah kok ikhlas sampean yo an. Tapi wehno karo asistenku. Aku ya sami mawon kok iso mangsane. Pak Lurah Yudim niku lak gelak semana. Sing tak senengi siji Mas. Mbah Lurah ki anggere bar ndawuh. Nggih. Medar dawuh ana ing kene. Tersabda ngendikan. Rasane iki ora konsen. Lho sebabipun napa? Ndang pengin nyalami sinden. Lho niku pun gawan, Pak, gawan. Mula panjenenganku ngracik nggen pewayangan niku pas. Pripun? Sakniki tontonanku sing penting menghibur.
Ning mboten ngilang-ilangi pakeme wayang, ya, Pak. Betul. Nggih, mulo sinden penjen dandane ayu niku pas lho. Sebab napa pemanise panggung niku nyawang ngeten-ngeten iki. Jajal sindeni sampean wae umur 70 munggah. Alah, Mas. Ayuh, lho, panggung iso teles kabeh. Penonton minggat. Iki lho. Iki ngeten iki. Lha iki ambo sing mirsani tuwek-tuwek. Wah, niki niki penghobi warung kopi, Pak. Ning sing tak gumuni siji, Mas. Nggih. Kuwi lho, Pak Girin iki ning ngendi nggen kok panggah enak. Girin iki to. Tergene mesti ning kono kuwi. Nah, rega manggone ning kene sing disenengi sinden sing lemu dhewe iki lho, Pak. Wah. Lah iki aku roh gayane ndelok buku ngapake genting kuwi asine nyekel HP wianan karo iki. Karo Girin kuwi asine. Kok iso mangsane. Iya. Ning yo ora ana salahe. Ambo saiki kepiye-kepiye iki mulo tatanan lan tontonan niku kedah dipun ramesi, Mas. Heeh. Seneng lho, Pak. Nah, niki lho. Kula kali Mas Jom niku dipun sowan wonten ing Kunjang. Monggo ada tiga unsur wayang kulit iki merupakan tontonan, tatanan juga tuntunan. Heeh. Niki lho, tontonan sing mawa tuntunan, tuntunan sing gawe tatanan. Sapa ngerti Mas Klutuki saiki dadi tonton-tontonan, so nek tuwek dadi tuntunan. Kan ora ngerti to, Mas. Ora ngerti. Lah iya, tuntunan matamu. Kok ya salah meneh to. Dituntunne ora sawa stroke. Menungso kuwi aja nganti kowe duwe rasa ora gelem dituwekke. Besok yen tuwek lah mesti dituntun anak lan putumu to. Apa kowe arepe tuwek unak-unu dhewe njlungep bangkok bar kowe? Mula butuh anak, semua itu bergantian gitu, Mas. Ya. Ambo Mas Minto ngasto dalang sok sing neruske ya putrane. Ambo aku ndagel sok sing neruske ya anak. Nah, kuwi semua itu bergantian. Pak lurah ya ora mungkin dadi lurah terus. Sok mesti ganti lurah liyane. Dadi semua itu bergantian. Mula tujuane ora ana liya cara tembunge taruna iswa ngungkuli bapa. Yang dimaksud no. Pak Minto seperti itu. Gula wentah putra kuwi ana apike. Kowe natah anakmu, anakku natah anakku, Mas Minto natah putrane. Tatane wong tuwa nggon anak ki penting. Pak Minto piye? Pripun ngendikane jenengan pripun? Dawuh jenengan mau? Aku ndalang. Nggih, natah putranipun. Heeh, nata utawa natah yang anakku iso besok sitadit oleh tadit ki taruna ngungkuli bapa kabisane luwih apik timbang pake. Gini. Perlu dicontoh dan nah, perlu digaris bawahi. Dadi pomo kowe duwe anak kowe ya seorang dagelan. Dadi putra sampean sok iswa dadi dagelan sing luwih apik timbang awakmu ngono. Nah, paling ndak tukang copet. Berarti nek kata-kata ning jenengan taruna ngkuli bapa. Kok dirungokke to? Kowe iki nek ora ketok krungu iki nyedhek aja ngado. Ora iki aku ya ngrungokne ya karo mikir ngono lho. Lho. Mikir ki bapa-bapa wis cetha welo-welo sing diaturke kok bab dewe Pak Minto iki lho. Kepiye? Taruna ngungkuli bapa. Iya lek bapak iki nyambut gene apik, lek bapak nyambut gene elek. Pasti jelas Mas Minto ndalang kok. Sing mbomone lah ya Pak Minto. Sing Mas, ora ngrembug perkara elek iki apik kanggo anak. Nggih tulodo wong ta wis apik. Sik Pak. Pak Minto. Sampean tuh dari sudut pandang yang baik, tapi yang jelek itu jenengan mboten ningali. Padahal ade iki jejere menungso kuwi kudu. Sik to aku gede tau. Sik tak ngomong iki kanggo sing apik ora ngrembug sing elek. Tapi wong iki kudu jagani sing elek Pak Minto. Lah ngopo kok jaga sing elek? Sing apik mbok jaga sing elek ra mbok jaga bosok iki kok. Ora. Wong jelas taruna ngungkuli bapak tujuane untuk motivasi anak ki lho bapakku lek ndalang wis sepak aku iso ngungkuli bapakku. Iki sing jaman iki sing apik. Iki lek wong tane apik, lek utane elek. Sik nek pripun rembug utekmu aja perkara elek ngono buka sing apik tapi kudu dipikir sing elek sik lah ngoten Pak maksudipun sing apik ya dipikir sing elek pikiranmu mung perkara elek iku tekane ya anakmu ya dadine elek nang lakune dipikiran apik anakmu kok dadine apik ora perkara elek tapi sing dipikir ki nyambut gawe sing apik ya dipikir nyambut sing elek bener ndi kowe tutukna wong loro tak lapor Mbah Lurah aku mosok kaya ngene ya dibayar to lho rene iki ditimbali sik to Mas aku lek wis matur. Nah, iya. Dengan kata-kata taruna ngungkuli bapa. Kuwi kekudangane wit mbiyen ya ngono kuwi. Uti untuk yang terbaik. Oke. Terus jajal piye? Oke lek jalan iki ngendikan taruna ngungkuli bapa kuwi lek nyambut gene bapake apik. Contone jenengan dadi dalang. Muga-muga anak. Cek, ini kata-kata untuk yang baik bukan yang jelek. Tapi yo jagani wong ki urung mesti apik kabeh, enek sing elek. Pak Minto.
Ya bener Mas, bener sampean, bener. Kowe coba lek kowe jagani sing elek piye munio. Contone. Nah, bener jenengan, Pak. Contone Pak. Nah, iki lho bener Mas Lutuk lho. Ngeten. Nah. Ngeten piye? Nah, iki lho bener jenengan. Kowe bener kono, bener iki jane melu ndi kowe iki? Aku melu sing bayar rek. Melu wong loro ya ora jelas e kok. Mangsane sik jelasno. Apa ampun njur wedal. Biar semua itu diklarifikasi dulu. Siap. Secara loh, adu argumen itu boleh, tapi tidak boleh dilandasi emosi. Iya bener. Orientasi ora emosi piye? Wit wingi nangis kudu kerah karo awakmu aku iki. Ora kerah piye? Sampean ki ya kowe jadwal ya kleru. Lah, nyapa kleru? Wingi ora modar kowe masuk angin ning Bukur iki. Untuk nek bojo, nyapa ngurusi aku sampean? Kudune ya sampean ki bangga aku iso munggah. Wong aku ora iso munggah, terus piye? Sapa sing ndelekke jenengan? Ya sabar to, sabar. Ngono. Ora kok dereke ora patheken sik enek adimu klitik. Aku gak melu Pak, aku Yan. Ora melu, ora ditanggah kok kuwi. Ora melu jenengan tetep dhewe kok iso. Ngene lho sampean ki dadi. Malah aku mbok salahke iki lho. Kok aku ki nengahi sampean karo Mas Gad, Mas Minto. Nggih to? Lho, pemelu Mas Gandu. Dadi anak kuwi bekti karo wong tuwa, dadi wong tuwa ngerti karepe anak. Kuwi rungono. Dadi anak kuwi bekti karo wong tuwa, wong tuwa tuladane apik ben ditiru anak. Pak, nun sewu. Wong tuwa kuwi mesti ngeruh karepe anak, ning guru mesti anak kuwi ngeruh karepe wong tuwa. Lah kuwi salah didikan nek kanti anak ndak ngerti karepe wong tuwa. Anakmu dhewe berarti kuwi. Sopo anakku ya mening. Ya beda awakmu. Rohmu lah sing apik-apik. Apa roh dadi nang mburi. Nah, ora kene. Bocah gedhe ki ora ngerti pengawasane wong tuwa kok. Sampeyan romo sing apik-apik. Sing elok apa, Ruh? Sik, Mas. Nek jenengan nyalahke Mas Minto, wong tuwa iki mesti jawaban. Wong tuwa iki mesti perhatian terhadap anak, mesti ngerti karepe anak. Nah, kuwi. Ning ngurung mesti anak ki roh karepe wong tuwa. Lah, aku panggah ngerti. Tak pateng kacamata ning ngendi-ngendi kok. Dadi anakku polah piye mesti enek sing lapor karo aku mergo wis tak pasang sembarange. Leno. Sopo omong Leno? Sama lek pasang anakku tak pasang CCTV. Aja meneh kok anake bojone iku lho, gonrok nek alarm iku. Lah. Saking demi keamanan. Taiwan iki Mas, Taiwan. Ah, ayo. Wong kowe ora ngerti jaman kemajuan, ora mesti aku ngerti pola anak mergo tak pasang kamera. Anakku ora ngerti ning perabot yang dipakai anakku selalu saya kasih ini. Orang tua yang bertanggung jawab, ngono lho. Saman boro, lek kamera ditinggal sedek metu lagi kamera. Oh ya salah Mas, jenengan ya tetep kleru Mas. Tidak mutlak itu yang menjadi saya yakin jenengan. Di dunia milenial ini jenengan ngerti sing sampean sadap HP-ne anake. Ning lek sapa ngerti HP ditinggal terus anake ra nggo HP. Sampe ndak paham. Ora nyadap perkara HP, ndeng. Aku ra ngrembug perkara HP. Lesu, lesu. HP-ne dulun aplikasine. Isine mek micet tok, Pak. Kowe iki ya padha wae karo anakmu, anakmu mbok diseneni timbang ngarahke putrane Mas Minto. Wah, anakku ki wis ngene. Ngene apa lah HP iki? Ora tak cekli HP kok ngawur iki kok. Anakku ora tak cekli HP. Ha terus, saya tahu bahwasanya HP itu kadang-kadang anak itu kalau dipegang di HP, oke lah kita berbicara yang positif. Tapi kalau kita berbicara yang negatif, kadang-kadang ada kledor sing didelok ki norno. Makanya anakku ora tak cekli HP. Sik. Sopo ngomong lah anakmu ora kok cekli HP? Kula. Waktu aku ning mes sampean, ayo, kowe ning angkringan Kanigoro aku njujuk sing ning pojokan Pasar Kliwon. Mboten sing omah sanding Trumpu, Trumpu. Anakmu dolanan HP malah HP-ne loro. Lho kuwi. Kuwi HP-ku kabeh, Pak. HP-ne sapa? HP-ku. Lah nek kok cekel kanake? Lho pas aku prahi yo. Ngono jare ra cekel HP. Tapi kan ora memberi kebebasan anak untuk memegang HP. HP-ku Pak Minto. Pergo saya yakin aku iki ora norno. Pelan tak wene anakku. Loh, telak. Loh, yo entekno. Sik to. Kok ora entek. Aku ngrasani kene muni telak. Aku lek ora percaya. Loh, ngene iki lho, wong lek ora percaya karo aku ngene iki. Anakku ora tau tak cekli HP Pak Minto. Terus mbok cekli apa? Loh, takon sinau, delok buku, ngaji. Loh, tenanan lho iki. Delok anakku. Piye? Yakin, Mas. Saiki ya dadi soleh. Goblok saiki. Goblok kok ya diengkel. Dadi ya wong tuane peko anake goblok ya bangga. Iki lho. Wong-wongan ora ceblado saka wite ya kaya sampean. Sing ngomong sapa gendul codot ki ya dogo wite yoan.
tegese goblok tuh goblok dalam dunia digital, tapi di dalam dunia duniawi pinter pak, ngaji pinter, khatam loh pak anakku ini. Anakku pinter ngaji, aku turu loh diwacani surat Yasin. Oh bintang mudar. Wi gak kuwi to. Wong anak macake wong tua surat Yasin turu kok bangga iki lho. Eh, tak mau. Nek didikon ki lah. Berarti kowe iki sudut pandang asumsimu, pola pemikiranmu ki salah. Apa surat Yasin ki kudu diwacani nggo wong mati? Ora. Sik to iki kok sindian ngirimi sirat aku kon nyukur apa iki jane iki? Tak mau iki kowe. Surat Yasin kuwi ya diwaca kanggo wong sing kesel ben mari sih, ben siso sehat. Sing lara ben iso mari. Ngono lho. Iki tak omongi kowe. Ngati-ngati lho kowe. Ora kudu ya? Ora kudu. Tak omongno Mas Pinter. Piye? Merga ya sing diarani pemimpin kaya sampean kuwi Mas Luduk. Napa? Sampean pemimpin, Mas Minto pemimpin. Jadi ana benere Mas Minto mengarahkan sampean terus. Sopo sing gelem dipimpin kaya kluthuk iki? Ora sudi aku dadi anggotane. Lho, aku andane ra meyakinkan dadi pemimpin. Aku pemimpin iki sing tegak. Ora sudi ndak aku takok sampean ya. Ora gelem to? Gak. Golek anggota liya. Sapa kuwi? Sampeyan kuwi lho. Anggotaku semene kae. Anggotamu ndi ya, Jal? Ora enek. Ayo, ndi? Aku dal dhewe mau. Bengi iki ya menang Mas Minto. Iki ya anggotane Mas Minto. Ora iso no. Lho, ya menang Mbah Lurah no. Apa hubungane? Lho, Pak Minto ra nek Mbah Lurah. Kowe merongos ning omah bengi iki. Oh ya kekuasaane ora kok nggone Mbah Lurah no. Sapa? Ayo masyarakat no. Lha kok iso? Tanpa ada dukungan masyarakat Mbah Lurah arep sapa? Lho, gak bisa berbuat apa-apa. Ayo. Lah iya. Lah iya. Ayo, pringas-pringis mau loro saiki. Ayo, adae. Oh, pringas-pringis. Lho, aku gak iso pringas-pringis karena saya tahu bahwa posisi lurah itu bagaimana. Loh, gitu loh. Karena Mbah Lurah itu pemimpin. Lurah ki lurus dan terarah. Ah, kuwi rungokno lurah iki ngono kuwi. Menjadi pemimpin yang titelitasnya lurah itu lurus dan terarah. Eh, hey, hey, hey. Lurah lurus dan terarah. Terarah. Lah iki aku ora percaya lho, gak aku. Dadi yo gubernur nah. Bakal yo gugur. Nah. Dadi yo DPR bakal yo mesti lengser. Dadi yo bupati mesti bakal ono sing ganti, dadi yo lurah mesti ono sing kalah. Yen beda pendapat aja padha marai pegat. Yen beda penemu tetep bersatu, beda pilihan tetep nyambung seduluran. Apa to? Wong menang yo aja menang aja umuk, kalah aja ngamuk. Ngiti lho, Pak. Ngiti. Sapa sing kok tutur iki sapa? Aku dhewe. Kok iki omong-omongan ben kapek kok iso. Tegesipun pemimpin Pak Minto nggih pemimpin. Mbah Lurah pemimpin, Mas Kluthuk ya pemimpin. Dak, aku ora pemimpin. Lho, panggah ora pemimpin. Pripun to? Niki dalan wi. Lah nggih secara konteks panjenengan lenggah dados dalang. Nah. Itu pemimpin satu. Mbah Lurah itu pemimpin menjadi pucuk desa. Ya. Mas Kluthuk itu pemimpin biarpun tidak punya jabatan tapi di dalam keluarga itu menjadi presiden rumah tangga. Lah yo ngono jelasno, kowe iki pemimpin keluarga. Pemimpin toh, keluarga. Dadi pemimpin iki kudune ngarep. Mas Minto delan, pemimpin pasti di depan. Karena memimpin berbagai anggota. Eh, dirungokne kuwi aja mek pringas-pringis. Kriyap-kriyip. Nah. Mbah Lurah yo pemimpin, mulo ning ngarep didadekne pucuking desa dadi kepala desa. Wis nah, dirungokno, pemimpin iki mesti ning ngarep. Ning ngarep. Kuwi iso diarani imam. Ngono. Kaya salat ya. Iya no. Dadi nek pemimpin kuwi yang mendepani di depan sendiri itu bisa dikategorikan imam. Ha. Nah. Ngono lho. Tapi ra ngerti kono imam, ora ngerti wong mlebu masjid ya ora tahu. Lho. Berarti sing ngarep dhewe imam. Lek berarti pemimpin iki padha karo wong salat jamaah. Nggih. Okay. Sing ngarep dhewe sinten? Imam. Berarti sampean rung tau nglayat berarti. Hubungan iki kok ngendi meneh ngono lho. Urung mesti lek sing ngarep dhewe iki imam ki rung mesti. Lho. Yang di depan tuh pemimpin kalau di dalam aturan ibadah ku imam. Imam. Berarti lek salat jamaah kene ngarep dhewe? Imam. Sing ngarep dhewe? Imam. Berarti sampean jenenge lurah ra tau nglayat sampean. Lah apa? Sampean tau salat jenazah apa ora? Tahu. Murid dhewe sinten? Makmum. Makmum. Ngarepe makmum? Imam. Ngarepe imam. Mayit. Mayit. Sapa ngomong sing ngarepe dhewe imam? Wah, lah iki wis mleset neh ta iki. Kok kono barang iki ngopo to, Pak? Ayo. Se iki ngibadah sing normal terkecuali. Ayo. Jarene karo dhewe ki imam. Iya.
Ngeten lho, Pak. Wong salah kok ngeyel lho ngomong kuwi. Tapi saya berbicara realita. Tapi salat jenazah kae makmum, imam nang karep imam sapa? Jenazah. Saman kecuali ngomong, surat mayit njeng. Samanmu ora ngomong kecuali. Iki lho sing ngomong. Saman barang. Heeh. Kok terus ngaku piye? Ya brontak sedikit lho. Brontak piye umuse wong ora patek benah. Akan brontak. Tapi kan bener. Maksudnya kamu kok bisa mengatakan ngono ki apa ana dasare? Salat jenazah kae nyapa kok makmum, imam nang karep imam apa? Jenazah. Jenazah. Kuwi jenenge Gusti Allah ki adil. Kok adil piye? Tegese Gusti Allah ki bijaksana. Kok saged? Sak bejat-bejate menungso, sak nakal-nakale menungso. Ning nek sowan marang Gusti kamurbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala bakal dimulyakne, bakal diagungke. Dideleh ning arep imam. Ki lho Pak, niki lho Pak. Rungokno. Niki dagelan nek rong tau turu diwacane Yasin karo anake rong tau. Ayo. Kowe iki aja sembrono lho kowe. Aku ngomongin terus lola lola. Mangsa. Mikir, mikir. Masya Pak. Ayo. Ini nomor tel Pak Minto. Yo, ora. Bener Pak. Kowe kowe ases ana tembunge to kulu nafsi dail qatul maut. Nah, menungso kuwi kedunungan nafsu. Iso ora jelas kon muni koyo awakmu ya apa jek. Apa? Ayo, apa sih? Sing diarani menungso ki menus-menus kakek dosa. Dadi aku karo sampean ki sing diarani umat. Umat punya lidah yang basah, buatlah baca Al-Fatihah. Sekali melangkah dari rumah, insyaallah akan ketemu barokah. Barokah, muga-muga mbinjengin tinimbalan bisa yaumul kiamah. Nah kuwi lho. So atine bunga. Bunga, lho Pak Minto. Lho kono, mripat kuwi nggo nyawa. Ora mesti, mripat arek sing nggo sa sing nyawa. Lho. Apa kuwi? Mripate udun. Maksudnya ki sarandune badan ki wis diparingi Gusti. Senang saya pokoke hiburan lah Pak Minto pokoke tak kandani. Bersih desa ki seneng aku bengi iki. Nyapa tujuane nyapa? Bersih desa. Aku hiburan seger. Saya mampu hiburan. Iya ya, Pak Minto. Punya pesinden, seneng, punya pengrawit, punya gamelan, punya sound system, nah, punya musik. Lah aku arep hiburan arep hiburan arep sapa? Aku tak hiburan kalau pura lah sapa. Ayo. Yo ora Pak Minto yo melu-melu cacah no. Ora iso. Melu grup lho Pak Minto. Atiku kadung lara. Lara yo preksa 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 lho. Lara preksa. Lho iso lara kok iso iso ndalang nyambut Pak Minto. Gak. Lah aku tak aku musawamu susah aku ngene iki jan. Iya susah yo karaoke ben seneng lho. Lah susah? Karaoke no ben kesel kesel wis kesel. Kesel pijet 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 pijet. Omongan karo sampean kok angel lho. Angel terus digarap. Ngene lek susah mbok sauri, lara mbok sa. Aku lek omongan karo mukok. Anu mukok anu kene ada no kresekku tak goni mule tak pepene. Wis sembrono iki. Aku kok geding to. Mbok yo gawe nuwun sewu lho. Pangucap ki mbok sing apik. Enggak usah. Mbak Lurah Yudianto. Mbak Lurah. Mbak Yudianto. Lagi sebulak balik ditimbal ya lali ya. Wis desa, desa ya lali. Masa desa kutukan kok tumpuan. Tumpal matamu. Mbah Lurah Yudiono iki Mbah Lurah Yudiono. Lah nggih. Biasane ade ning lapangan kono. Saiki deket ning kene. Amin. Iki siji gawe loro gawe Pak. Napa? Siji berdesa sing loro kresmene halte ne Harapan Jaya iki. Yuk. Awake dhewe hiburan ya. Kita punya grup yang solid yang komplit. Betul. Sewaktu-waktu kita hiburan bisa. Ya ya, aku tak melu Pak Minto. Dak, wingi golek sir hiburan cangkemmu ngeneng musik dhewe, ora leh nggae musikku. Sampeyan ngenyek iki dikira ora iso nabu. Lho, iso Pak. Nabu napa? Lho, iki cangkeme iso nggae tabuan iki. Anu musikmu kan leren sik. Leren, sik mangan ge. Iya, wis jajal. Kene kene kene. Celus tok sapa iki? Kene, pamo kowe nembang dik, nane. Dikira aku ora iso. Nembang. Yo, sapa kono? Iki sik. Rasa nggae musik sing guru dhewe iki. Yo, Abid, Abid. Guru mbahmu iso. Eh, nembang. Kok dikira golek lek musik kok cangkemmu apik. Nggih. Kuwi sinden ku PN wis sito kuwi. Iki aku ora sudi modele koyo. Bukan ngepak iki, wah iki badok kan ndak umum iki. Kowe iki nek rabi sing cilik. Aku lek rabi iki, rong minggu pisan nyedot sapi tank. Lah ngopo? Bolo sapi gedhe iki. Nek sing nyedot lho ora apa-apa, nek omahmu adoh kok mantri, suntik susah. Nek ndek bojo iki. Iki suntik lho ora sah digrayahi. Ha terus? Biasane ya. Nggih. Dom suntik ya. Kok 3 meter langsung tes tes. Masa diuncalke? Aku diuncalke. Tau diuncalke lho kok pas cengok. Mangsane iki lho. Cobi. Iki gen kersan penjara. Ireng ya.
Njaluk nyote kok dicengel. Iki bokol telu pucuke sing ndi to iki jare iki? Oh, padha kecil. Tekok bokong iki lho. Bokonge maune ning mburi. Lha iki mburi ya kaya bokong iki. Yo ho ho. Kleru demok tak. Gila gila anu adikku. Mbah, iki karo Mbah Lurah oleh mulih dalam kowe bokong karo rai pilih ndi? Loh, Bos. Ya papane ya pilih kene. Ya wong lek pancen ngene kurang maju ya ngono iki. Kowe iki kok iso pilihane pas bokong karo rai pilih ndi? Kene lho, Bos. Ya aku pilih bokong. Lah kok iso? Waliken ya, Jal. Iki jare rai kok wali apa? Gelungan. Bokong kok wali apa, Jal? Gelungan. Mas iki sak gelungan lho gedine. Bos, dane. Penggilan nih. Kowe nek nganti sak gelungan. Bibit, kowe yo trimo namu dianggap sak gelungan, Bit. Kata inti. Sik, baru nemburi dilut eh. Aja wedhut to. Tak dudai. Aja mbok sepilne aku tak mbok sepil. Masa kok jeblet sangkeme kok. Ana wis tak iringane. Ya. Aku bayangne nek sak gelungan. Lah kuwi ndah nyo tutuke. Tutuke. Wes. Rono. Katoke. Mangsane. Coba. Dere, iso to nduk tembang lawas. Semangat ora nggih musik kok ngantek ngangge musik Sekar Gadung ditenono. Iso nembang to jaman biyen. Pamane. Indung indung kepala indung anu camur sari no. Camur sari upama sliramu sekar melati aku kumbang nyidam sari kuwi wae engko sing nabuhi Mas Kluthuk ngono karo aku pamane lagi musik ra paten pamane aku lho ndak diskriminasi sindenmu nembang tak iringi Hah? Boh. Pamane tembang religi ya iso. Iso tembang apa? Religi. Allahumma sholli wa sallim ala. Wes muga-muga musik ndang bosok cangkeme. Ki sing diarani kacong ya iki. Apa kuwi? Apa, Dok? Kaset congor. Lah ya kuwi. Coba, Dok, iso ora, Dok? Saget. Anu, Dok, rodok ndangak sithik. Ora iso ndangak ukurane gulune saiki. Enak iki lho. Iki lek ndang. Kayak kalau bulu sepulkan karet. Sing penak iki dagingku penen lho, aku ben rodok cilik. Wah, ya seneng lho sak gelungan. Dagingmu sak gelungan. Daging endi? Ya. Ayo coba. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana musik iki nyapo kira tenang pinggir milah musik ngene ya iso piye ta kok mau nekku nabuh lho kapan kancane wis nabuh kono kok ming nyipris dhewe ra ya. Ya, bene, rumangsa bangga. Aku iki tabuhan. Tabuhan iki piye? Cuk lele. Piye iki? Kecruk lho. Ukulele. Cilik lho. Driji. Iki. Duting. Ambine ngisor rada maju. Tabung ngisor dhuwur. Gamelan Mas, coba Mas. Gamelan Mas. Larase Mas. Apik ndi, Jal? Allahumma titik wae. Sholli wa sallim ala. Sayyidina ora samune pit kowe grupe kono. Stop. Iki jelas tapi anggarane gedhi, grupe oke. Bayari. Nek awake dhewe lak ora 250 cukup. Allahumma sholli wa Jena. Kucuri dalangnya di. Kucuri dalangil. Lo kau yang berbagi putar lo isak gue. Orang rasa bukan ada dan mudar ya bengi kiko ngantek nganggi musikku di tenor. Orang tanjile. Tapi bangi mas, tapi bangi. Ada si Norawi dia. Do, ada uang telu do. Bukan TV. Di tu mau telu. Anggarannya satu selawe. Boleh tak? Hehe.
Iki neng genjotku kan ala nembang neng genjotku. Ayo. Ora nyanti arep nyanti. Ayo. Kene. Neng isor, neng isor. Mudun, nyapun. Kono, kono rada rono. Sing nyapa? Aja wedi. Nyapa? Iki genjote wong Balurah iki. Heh? Genjote Balurah. Iki to? Iya. Turne ratane sapa? Ratane Balurah. Lho, ratane desa. Oh, aku lho sekal Balurah ngene. Lek sampeyan nyeneni aku, lho pindah neng tebon-tebon ngono aku. Dalang sak nguyuhe wae piye? Ayo. Penak. Ayo. Balurah kula parek nggih ngambil gini nggih Balurah nggih. Areng. Oleh. Ayo. Ayo. Pucet, pucet. Jajah. Dah keluar tebon-tebon ben awer gemak lho. Dah, genjote dileh yo. Aden yo. Gak maido ngono kuwi lho. Wong kadung semua itu simbiosis mutualisme, Pak. Saling menguntungkan. Ya wis nembang-nembang ya wis. Wis. Jangan kalah, Dok. Jangan kalah. Iya, Pak. Ayo, lagi. Sik, aja mutung nih, aja mutung nih. Aja mutung nih. Iki kopiku lho iki. Wis kayak kene. Nah, kene. Wong yogane ra nabuh lho nyapa. Yogo ra nabuh kek. Jalane ngombe kopi. Yogane tak gane trimos dhewe iki. Apa? Iki. Kopi dingi, kopi dingi. Dingi lek kopi to. Lambunge kumat bosok iso. Nembang dok jajar. Aja lali, aja nanti kalah. Oke. Gamelan asmi to. Iya. Jajar, coba. Allahumma cepet deh. Allahumma salli wa sallim ala Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Minto, kulo penggemar Dujo minta lagu iming-iming, tolong tidak pakai musik, tolong pakai cangkeme dagelan. Nah, minta lagu. Iso, iso layani sik. Mas Direktur. Yeah, iso. Pak De Gimin. Nyile iki, Pak. Ngambil tutuke gampang, Pak. Tutuke gampang, Pak. Aku mesake masku kok nyoh. Direkasane ra apa-apa. Pakai alat. Lagu apa? Iming-iming. Oke. Okay. Ayo, iming-iming, Dok. Rapi, Dok. Nggih. Yeah. Iming-iming. Nah, sik kondi. Teman. Nah, kok sik tak. Pokoke nek dagelan mulih kentek ancang. Rapi tok iki? Iya, rapi tok. Yo. Kau janji. Kowe malah ngisi-ngisini kok kowe. Iso to? Pak gak iso aku, Pak. Iso, terus. Oke. Lanjut. Senek jane ora nggae musik, iso, Pak Minto. Apik. Aku sembarang aku iso. Iya. Ngono lho, dadi aku sembarang iso. Pak gak Pak Minto, aku ne pone. Katur Pak Minto, minta lagu Caping Gunung tanpa gamelan tanpa musik Sekar Gadung. Oke. Caping Gunung. Ayo. Caping Gunung. Hei. Yo, Caping Gunung. Ndi alate? Pikir ora iso. Yo. Oke. Capek ngono. Oke, Mas. Di rolu. Oke. Ceceman per. Tuan. Musiknya pas no? Jadi pas nih gitu. Dejaman pencuan cengkelingan lanang. Ayo to? Ayo pas no? Ayo. Cakungku panas sih. Lah ngopo? Nyapa? Baik friskar ini. Cari masuk angin tapi rasanya Dok dia ngasih kok siapa? Siapa toh? Canggu panas ya loh biar langsung gak masuk angin kamu kan kasihan kalau gini terus mau pilih sekarang ya? Karohani oh no iya Karohani cek pit gue ini kono grupnya kono ojo lunggo wah disiasi apa-apa dok Rono aduh
piye iki? Aku arep gunakke musikku, akan saya gunakan seapik-apiknya. Iya wis bene, Dok. Kene, Dok. Pilih kok kene, Dok. Taling kuwi sak pupuh ae ben dibedakke gawane kluthuk karo gawanku. Nggih, nggih. Ayo, gubuk asmara sak pupuh. Langsung buka saka ketipung. Yo, kaya ngapa? Sabar, sabar, sabar. Ben. Ora apa-apa. Alek, alek mesti. Alek. Sumbangan cukul. Gubuk asmara ngangge cangkemmu. Kowe iki melu ndi? Niki iki joget ra entuk niki nek kendak gendut tok. Wis melu joget kowe iki aja plin-plan tok. Prinsip yang kuat ngono lho. Lah ya grupmu lho ngendi grupmu? Grup. Tunjukkan. Eh, nyapa. Ayo geja gubuk asmara. Tak bono ya. Kok suwengi iki ndek enak dagelan ngangge gamelan karo musik. Ora oleh. Yen lewat aku Sopo sing guyu? Nyawang aku nyapa? Ora enak. Sopo nyawang? Lagi. Aku nyawang Mbah Lurah. Ayo nyawang Mbah Lurah. Neh. Ayo terus. Le iki saru. Jenenge gubuk asmara. Biyen tak go aku tresno. Tresnane ilang Mas. Elek lah apa-apa sing payu. Elek sungi kowe wis nglokor. Hooh. Jajal. As gunmu jajal grupmu. Gunku. Ayo Mas. Gubuk kae. Gubuk kae nyimpen apa? Biasa. Ampe. Kae opae. Ayo, eh nyapa kancane nyapa to? Goyak aku pe. Ayo, goyak. Aja nganti karo kuwi. Tatap kuwi. Ayo. Gubuk ka. Kuwi karo nembang. Gubuk kae. Cangkemmu dhewe ora leh guyu. Aku leh sing guyu gak cangkemmu. Endike. Gak aku. Wis ra melu grokmu aku. Dok. Rene. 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 Ayo. Rene yo. Sopo? Awakmu lho. Halaman. Iya, Pak. Sepro luputku di ngapura yo, Le. Iya, Pak. Gak iso. Ora iso jare apa-apa. Iki iki patine dagelan iki pambi njaluk aku pengen delok grup e awake dhewe. Iya ta.
Kon kok tak ngambil grup jenengan. Oke, Pak. Ora iso. Oke. Iso. Ayo adik sing semangat kompak. Okay. Sampe nyekel anu, nyekel drum, aku tak nyekel gitar. Drame sapa nyekel? Lho nyewa aku. 50. Lho. Dun. Anu, Mbak Lurah, ambil 50 ya Mbak Lurah. Loh. Nyapa to kok iso? Aku tanggul duwe. Jangan melibatkan Mbak Lurah. Mbak Lurah tuh punya amanah sendiri. Oke. Okay. Ngono lho. Dene. Kene, tunggu dikira ngapusi sih. Dun, selene dik 100 dun. Aku nyewa gitare sitok karo nyewa drumming jajan. Nah, 100. 100. Pas. Pas. Pas ae. Ora iso. Idem sak iki. Duduk ya. Ora gawe musik tenanan kok. Nyewa. Deh, kene. Kene. Wah, gak setuju nyewa aku nyewa sih. Lha nyapa toh? Ora teko nggon iki. Pun to, weno amanah. Pak Lurah ya amanah. Aman. Kowe iki kok iso, nggo. Iki setengah lagu lho ya. Lah, jane iki dalang kok purul aman jane. Mau kira wis berjanji 1,5 lagu. Aku lho 150 rong jam ning kono. Lah kowe pancen yo anu termasuk musik ala, lagi musik apik. Weh, jangan berat toh. Ya apa-apa tau. Ade kudu anu totalitas, Mas. Okay. Totalitas. Ade kudu nyengkuyung tenan. Yeah. Dadi nek wis diomongke sehati kae mesti kudu nyengkuyung tenan. Nggih, ikhlas lho ya. Nggih. Ikhlas tenan ya. Nggih. Mas, rono. Ndang nyekel kono, Mas. Ndang nyekel alat kono. Sik. Duh. Kowe jangan nyekel alat, Cik. Kok iso? Nggih. Okay. Pun anu kula penyan nampili sembarang derek, Pun. Setengah jam ya. Nggih. Ya. Kono. Kono. Studio ya. Saya ketawa di studio. Kalau pola ya. Cah, iki band gawe musik ora usah nggae sound system. Lho, ndak usah nggae sound system. Sik, berarti kurang 50, kurang 50 iki. Kanan, Mas. Dun 50 anu. Sik. Iki pancen yo kudu anu kok kerja sama tim iki kudu ngene iki. Pengen apik omah ragat. Band drum tok karo bass ra apa-apa, ndak usah nggae sound system. Coba. Nggae sound system lah. Kenekno Mas, kenekno. 50 ya. 50 aja oke. Sistem. Ya Rene, bosnya aku. Jakrik. Wah, ya, sing tamlu holu sesuk ya. Hei, Cajan, yo kena ono ngisini. Sesuk kan sik melune kan takut motong lho. Apa tuman motong dagelan tamlu holu. Kayak ngarang kali toprak jauh biyen. Ya kena ndak tetep ndak bisa. Kena ono tetang main lho. Adik gendang musik ben ketok sing apik sing di ngono lho kok iso. Sowi mentok nah. Tanganmu lho. Nggih. Nang sacet-sacet lho duit jangkep karo dipitik tak kurang. Moh ora. 50 iki tak balekne. 50an biru. Eh. Lho. Heeh. Eh iki 100 sih balekne. Sik. Lho. 150. Genset. Wah, yo operasional lho akeh men to. Genset barang ya? Genset lha engko sapa sing ngarepe setrume barang kok ngendi kok iso? Masalah dagelan kondang duit melepek kabeh. Saket. Piye kuwi duit sundukan metu? Emoh. Loh. Biru. Iki padha ae iki. 20 harus 10-an moh aku. Iki padha ae. Piro wi? 50 iki lho. 20 harus 10 ngono lho. Dalange matematikane bosok iki. Biru, seket ki biru. Biru pak, wis kuwi lah, wis. Susuk. Moh, 50. Abang moh aku. Layakno karo bojone kekuatane mek 50 tok kuwi. 50 tok, jangan cepet tetap biru lho. Biru entek. Kok ngene lho, goblok mlengi nek tak warai. Nah, yo. Pas. Pecane iki. Pas diapakne to. Alah dalang, jane iki dalang pecopet sing jane iki. Saya ketik di anak. Langke. Anaknya satusan moh aku. Langke. Saya ket. Gula nih. Tepun beton purun gih pun. Pun niku mawon. Terus penting kalau tak nyileh musiknya niku kayak jangan gula ini penyanyi. Seprapat ya. Seprapat. Ya, ya. Coba kau yang apa? Kau nato. Cuma sini sini. Kau nih api dua jalur nih. Sisa sah. Pun jangan gula ini penyanyi. Ya penyanyimu yo pipit kahe. Janji ini sopo. Bedah saya keneh dulu kata bedah.
lagunya apa ini lagunya apa? Yo, kui dibantu. Arep opo yo butuh Sekar Gadung. Nek mau mencak-mencak. Yo, salah siji ngadeg. Bila ingin melihat sarpi dijak ning ndi jajal saiki Mas Duduk. Mah. Saiki apian ya. Nggih, Pak. Anu ya saiki mikir. Wis lemes, Pak. Iki enak pundutan. Aku lek pamden mah aku. Aku butuh sampean. Sebutan lho. Lek butuh kula 150 balekno. Sik to. Aku ki yo mbayar tak butuh sampean. Oke, nggih. Ah, nya, tak bayar 100 ya. Nah. Sing. Nah, tak bayar 100. Mlebule 150. Kok metule 100? Ngene iki. Piye, Mas? Kula kenapa niki? Heh. Kok njangkepi iki lho, kok iso. Nyah. Oh, alhamdulillah. Aku winginane kene ning ngendi gandeng sampean ning kene ning Kali Kuning nggih. Kan kok gani dhuwit 50. Anakku sing cilik mecicil terus. Krana dhuwitmu. Kae dhuwit kodame walang sangit ngoten niku. Mun aku gelem yo mek lair ning batin tetep wedi arep dhuwit mau. Nah, ngoten lho. Jan iku. Nggih sing baku ngoten iki duduk sama rendah, Pak. Dak. Aku ki barang apik lho ketok. Duduk sama rendah piye ora? Ngoten kok iso. Tak balekne aku ora diutan. Nggih, Pak. Aku arep maca dikongone kupinge klutuke. Nggih, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalu, Pak Minto, kula nyuwun gending caping gunung. Harus dilayani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula badhe nembang. Matur suwun Pak Dalang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kepada Ki Minto Darsono, saya adalah fan berat Wayang Purwo dan ini saya minta tembang atau gending antara lain lali janjine pun Gubuk Kasmoro Rakitang Separo nggih pun Lestari Dereng. Ki Dalu Ki Minto kula cacuk lan bakoyo saking Mboto Sidomulyo Wates badhe nyuwun Kitir sumilir kalian lamunan, tembangipun kagem konco-konco, Freedom Hula-Hula dan sedaya pamirsa matur nembah nuwun. Mugi kidalang lan sak rombongan pinaringan rahayu. Nggih, khusus Sekar Gadung dagelane mboten lagi. Kok sik dendam lho, Jan. Gumun aku. Hei, cengokon krokok sapa? Kurung wayahe istirahat tok, istirahat mangsane. Mbak Lurah lembisi aku. Pripun? Jos kesel kowe ketok lor rokok ana sik. Rokokmu apa kuwi?
lagi listrik. Wah, kudu. Kesel yo pijet. Nyapa tidak nyambut gawe. Lah, bener jenengan, Pak. Kesel pijet. Wis kesel ngrokoki edan, Bos, sampean iki. Kok iso? Kesel iki pijet. Mau ketoke wis wawuh lho, Gisan. Kok iso sih? Ngomong kesel yo balas dengan. Balas dendam, kok iso balas dengan. Dah yo dengan klutuk. Oh iya. Iso banyak lho ya, kakek. Kakek ane rali. Sik iki tak kon nganti sapa. Awe dhewe asli ya cocok asli. Cobi kek. Mun lepas aku prai lek kluthuk pas bongkok ra iso apa-apa celuk aku. Gambyong sik. Gambyong. Gambyong. Yo kaya ngapa? Yo kene Mas. Sekar gadungi sugih apa-apa. Gambyong enek campur sari. Apa kono musik bunjine mek cangkem. Yo Mas, kaya ngapa dadekke? Langsung gambyong yo. Thank you.
catur rombongan saking Manggis Nyantar. Bapak Mulyani, Bapak Sumirin, Bapak Surani, Sak Wadyo Bolo, Bapak Kunti saking Dayeng Mas Duro, Bapak Samsudin, Mas Edi Keces, Mbak Widya Prausa. Mas Didik, Mas Uduk. Pak Minto, makasih. Kali kula tak titip-titip promo, Pak. Setelah ini kula badhe launching lagu wonten Aku Sing Salah lajeng Tresnaku Mung Kowe kalian Opo Aku Kurang Penak. Lek kurang penak ben golek liyane. Nah, pijet. Pak wonten Joglitik Project. Nggih, monggo menawi keparan badhe pamit dhateng warga Kutukan nggih. Mugi rahayu sadalan-dalan. Pangestunipun mugi-mugi kang dipun jangkah Kyai Agung wonten ing Kutukan kunjang ing samangke Gusti Allah
tansah maring ana ridho lan hidayah. Pilang Sukerto sengkalaning desa pinanggih wlujeng rahayu widodo insyaallah bagya mulya sak laminya. Amin ya rabbal alamin. Ayo nduk, leng ngono neruske laku. Ayo ndak derekake yung. Koko sing tuba kumelun neneng kan tias sang ngobaki